Kebareng kawula Pendeta Pradita Noviantoro saking Kikaji Gondang Winangun Klasis Klaten Barat badhe ngaturaken renungan ing wekdal menika kanthi irairahan aja mung nyuwun tandha. Aja mung nyuwun tandha. Waosan ing wanci menika kapetik saking Injil Matius 12 ayat 38 dumugi 39. Injil Matius 12 ayat 38 ngantos 39 ingkang mekaten. Nalika semono ana ahli Taurat lan para Farisi sawetara kang padha matur, "Guru, kula sami kepengin sumerep pratandha saking panjenengan." Nanging bareng wangsulane golongan kang ala lan ora setya iki njaluk pratandha, nanging bakal ora kaparingan kajaba mung pratandhane Nabi Yunus. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, para ahli Taurat lan tiang-tiang Farisi nyuwun dumateng Gusti Yesus supados paring tandha saking swarga. Kamangka panjenenganipun sampun nglairaken kathah tandha lan mukjizat-mukjizatipun. Panjenenganipun paring wangsulan bilih golongan menika boten badhe kaparingan tandha kejawi pratandhanipun Nabi Yunus. Pratandhanipun Yunus menika nelakaken bab ingkang wigati. Inggih menika bab seda lan wungunipun Sang Kristus saking pati. Tigang dinten Yunus mapan ing wetengipun ulam ageng menika nggambaraken kados pundi anggenipun Gusti Yesus ugi badhe wonten ing salebeting telenging pati tigang dinten laminipun lajeng wungu ngawonaken pati. Piwucal menika ngemutaken bilih kathah tiyang ingkang nyuwun tandha, bukti, mukjizat nanging boten purun bikak manahipun kangge pitados dumateng Gusti. Pramila pratandha agung arupi seda lan wungunipun Sang Kristus menika boten dipun tampeni. Panjenenganipun minangka tandha katresnaning Allah ingkang sejatos tumraping manungsa, nanging boten sedaya tiyang saged nyumurupi. Sumangga kita mbikak manah kita supados saged nyumurupi tandha-tandha ingkang dipun paringaken saben dinten. Kanthi mekaten saged ndayani sedaya kekahin gesang kapitadosan kita dumateng Gusti Yesus. Manah ingkang resik saged nyumurupi pitetahipun Gusti, nanging manah ingkang wangkot menika namung nuntun dhateng piyala lan karisaan. Mugi kita tansah tanggap dumateng kasucen lan pitutur sejati saking Kristus Gusti. Amin.